Oke, Setia Tuhu didampingi Co. Sarmulyo Oh,
ayo dang digayengke Semar Mulya campur sarine Masis koordinatore dibukel MC ne yati-yati di kasur diam-diam merayap datang seorang bokel hap lalu ditangkap karwane wong dia spesial keluarga besar Tomang sing tak tresnani rina wengi mung ka impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ngati Pak Desiman Wah dahar masamu gitu. Wah. Oke. Okay. Mepe beto pada sarmo. Mlebu ning ancol. Ning apa siramu meko. Spesial keluarga besar Tomang monggo Pakde bahanmu ayo Pakde se duo kesenian Indonesia wasih yati bokel mati wong ayu sing tak tresnani rina wengi wong kaimpi-impi yati-yati aku ora bisa lali om sliramu pepujane ngati mamah di mana e Pak Dik
piye? Nah yo ngene iki. Lho bahanku piye ayo lawas. Sepo jogete mantep, goyange yo ge. Dik landak. Rakyat tang sapupuh paringi Joko Mlarat. Kelangenane bahatmu Joko Mlarat. Nggih. Neng opo sliramu? Atur kaki bener bahanmu wono kiri bergoyang
Adi, hae mboten iki, ayo. kesusu penak. Bu E. Syukur bisa nyawa. Ayo, Bu E. Gunung desa. Geger juragan mie ayam. Juragan apa mawon iki? Monggo lanjut. Pak De Sarmo iki. 12 kenapa, Pak? Boten kata lumpen, kunjuk atur dumateng panjenenganipun Bapak Haji Sutino. Menika saking tlatah Cidodol, mangke ngersake lagune napa kula nderek. Ugi Bapak Haji Sardi saking Plugadung ngaturaken wilujeng siang. Heeh, Pak Untung keng Kuningan. Mangke rombongan Kuningan ngersake lagune napa nderek. Lah Pak Sisar ya, nah Mas Sisar mungkin gak ngelakuin apa derek. Angger kerawan Mas Geger rame. Syukur bisa nyawa Semar Mulyo Nong Teso. Oh!
ujuk uto. Dereska. Lagune napa? Lagune napa? Lagune napa? Oh, sami mawon to. Oh alah. Aku ngerti. Durian, teh, penak men saja. Kene dek. Bayar sih, nah, yun. Tak rewangi batin. Cek, mata suka nyebut, toko masakin kuning. Susu prawan rasane ra karuan. Mbak Yuli, Mbak Yati, susu, tindak susu mili. Yuli pancen enak sekali. Ayo go. Mbak Timin Jerry.